Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Barongan Devil. Wih, gerak sendiri toh. Wih. Sing iki mangap dhewe. Loh, tek mangap dhewe piye ka? Barongan iki mangan apa? Barongane mangan apa Mas Nip? Kembang. Wah, kembang. Kembang apa Nip? Mawar. Wah, kembang mawar. Menakutkan. Terus ada barongan singa. Wih, barongan ini ada kecil dan ada yang besar. Barongan besare wah, buat perama. Wah, oga iki berarti Rama iki dadi nganune iki. Apa? Ora sing Sugiono apa? Kodam. Rama duwe kodame iki. Mama ini kak. Biasa atas. Wah, dasi atas dul. Lah iki enteng apa ora dul? Wah, soalnya kecil ora dul. Terus Mas Farizi. Wih, Mas Farizi ini berat gak Mas? Barungannya pink, enteng. Wah, Mas Farizi kecil tapi kuat guys. Terus ada Mas Aska ini. Piye Kak, wani tenan pura Kak? Wani. Ada Mas Riko dan Dek Jihun. Ya dipakai yo Mas Aska karo Mas Denip. Yo Mas Aska dan Mas Denip. Duduk tak kosong. Yo wes yo Mas Aska, Mas Denip duduk. Yo Mas Farizi. What? Yo Zi, dipakai Zi.
Wis yo duduk yo Mas Farizi. Yo saiki Dik Jihun karo Mas Riko. Abdul ya dari mau bokon. Golek duit. Ya udah ya duduk ya Mas Riko karo Dik Jihun. Ya sekarang Mas Abdul karo Mas Rama. Rama Limbat. Rama Limbat ah. Lah Abdul sapa? Abdul bergedul. Jihun. Rama bisa nyaplok gak, Mas? Bisa nyaplok gak? Ayo siapa yang kecil? Hanif. Iki barungan gede. Mbak Irma tau, nek ngarep Mbak Irma tau. Alon-alon, Rama cilik. Abdul beriki yang besar. Bungkus yang besar ya? Ya duduk ya Mas Abdul. Ayo Dik Jihun. Oke guys, terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa komen dan subscribe. Dadah.